Halo, iya malam ca, iya kabar, is. kabar is tetep api-api toh bolo kucelok sainem, si penting tetep bahagian olor-olor, ben, iya toh, ben panjang umure, iya toh, ojok mikir si sedih-sedih, mingkulak mikir si sedih, -sedih wis cendhek umurmu tak tunggu nih sampean ku wape sehat walafiat panjang rezeki eh panjang rezeki oke rejeki rezeki nih panjang umure terus tak tunggu nih bujuni nambah guyon terus tak tunggu nih sehat terus bahagia keluarga nih. amin es keluarga rah, bahagia aku aku seorang popo lah Tadimboni bontok Aku ismu waram Tadimboni bontok Wongkani guru Timbu ben sampe mateng Aku i bengikin Cerita Cerita ku i masa LDRan LDRan Nih karo Youtuber pemula Aduh sakala kasi Youtuber Taya bala-bala jah spenya to perjalanan hidup di sini LDR ja gitu. Cahwi saka Kediri dul dhewe kuwi daerah rodok gunung lho. Kediri meperbatasan Tulungagung tapi gunung lho. MJ Kediri MJ. Nah, ro iki aku ya di iki iki iki, iki tak bahas tapi urung detail aja urung detail lah aku bahas kayak urung detail aku healing nah aku iki kadung cewin tayo cah ibu cah iki yang manis lah manis di dohur nih kacu egi yo kacu egi itu gitu kacu egi yo nyeni itu kacu egi itu lek kacuke ngaceng iki ndok kentek cah berarti cah lanang garangan iki lek kacuke gedi ngono kuwi e mesti lek ngaceng ndok kentek klasik gedi terus maring ngono anu cah dicet elpona lek kentui mek liwati telepon cah njak kenton iki telepon ngono kae wis pisi lah ya pisi-pisi ngono kae lah wis cah nom noman ngono kae pisi-pisi ngono kuwi kenton kentui pisi ngono kuwi awe manut cah umur-umur ki sing ngajari pisi kenton yo dhek cah kon jembet yo tak jembet tak jembreng jembreng ngono kon dhuwur kon dhuwur sik tindeng sampe tekan konsor Iya da. Mangmane iki pengen pokoke aku pengen delok ikimu. Delok entel ya delok entel maring ngono to. Maneh lak mbiretok yo buka rembet. Behane kon buka kon nyepot. Merwembet ngesor, oleh ra anu ra cinta jarene ngono. Aku yo mau anut ngesor ngono. Ngono jembet barang. Kok jembet aku pengen delok bolongane. nah, terus aku yang ngomong kue ngetes aku ya mau mau pikir gitu terus nganu ya barang kue walet barang kue lagi uapi ngono. cek muing kemora mora mencep cek <laughs> muing ke mencep cek barang kue ngetes ya aku ya sempat nesu yura nganu wes amoy yang ngopo ngapali kayak opo to padune wekia ya. ngono Ora-ora dik ora, ora, ora jerene. Lah ngapa kok dadi kon jembet kon jembreng. Ndelok bolongane. Kuwi ngetes iki. Di empat kugi wis ngono. Ya elek ya men lah. Ya ngono. Wong pancene sing gimana garangan bolak-balik kok pangkah kon rapat mungkin men cepo ya dithik Tapi ya kacukmu ya ngaceng ngono aku ngono. Nah aku delok bolonganmu eh. iso ngaceng jerene. Terus maring ngono. Terus maring ngono sampean iki lho dijak kentor malah no mikire sing aneh-aneh. Aku ya curiga ya cah ya. Wong lanang enek sing kon jembreng, jembet, sing kon mekangkang sing aduh. Disekon ruwon ora rena. Sapa sing ora curiga ya curiga Ngono lho. Ya mungguh nopi doan lio aku beri curiga Kaya aku ngetes ngono kaya modelnya Mpane raper cowo ya Ya tak tes ganti no Ha pengen dolo anu ni Aku dolo kacuk ni doi kacuk to Kameranya cedek ni Ya no ya terus doi kacuk Indoke cek njeru kato Peroranya ni Aku paling iseng Maceng-maceng gila njelo ndoke kacuk. Iya toh, didendok ngono jengat kacangku. Ngko ya. umur-umur rong tau kenton pisi kok ya diwajari kok iso moncer Tapi tak gunyeri wi. Ingen bathukane kimpetmu tak gunyeri sampai perih kabeh ngono kuwi, <laughs> is is win it is ngono pol kok indah ta ya tetep kucel ta nyeni aja sampai maras nek waras ini dunyane sepi akeh sing komen rene ampen rame mbak 6 ora yes enek lah ora enak aku jarene sepi ora nang youtube ora nang fb waduh janene rene aku sepi ya semen hiburan lah ya cah hiburan jok juga serius jok juga sepaneng dan mati ure munggo itu jok tolol temen-temen itu jari gusik dam ya semuanya coba lo saya kusam tak kucur kucur sampai waras karena waras ku menyakitkan ya itu mikir-mikir sing nyeni sing nyeni pen tambah panjang umur ya itu mau terus pun lali like komen share subscribe puluh-puluh ya itu Matur suwun, pola kucur saya enam, wes dukung aku, kape tak tunggak nih panjang umur oke okay, rezek ini terus bahagia keluarga nih amin ya salam kasih